Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas tukang potret agak jagong ya kena endah aja medhi grok nek ana aja ngaling-alinge ana wong ganteng iki ora bisa di prolog. Prolog wis aluk sadurunge pembukaan. Niki wau wong Islam sampeyan agamane napa? Agama niku napa? Kalau bahasa Arabnya agama itu din. Bahasa Pemalangnya apa? Apa sampeyan beragama Islam karena bapaknya Islam? Mbah Islam? Agama niku sing saged menerjemahkan niku Jawa. Agama niku ageman, pakaian. Tapi pakaian yang tidak wenang kotor dan dikumbah. Karena agama itu adalah agomo ageming aji. Adanya agama agar menungsa niku diajeni seksama menungsa. Sebab agama niku kanggo gawe bedakna antarane menungsa karo kewan. Gabon ora tau ijab kabul dingin ora tau. Langsung begitu weruk erek. Terus monggo ayam babone mlayu. Mlayune dudu mlayu wedi. Lurung gon sing kepenak. Dan sebagainya. Berarti agama itu adalah untuk membedakan antara manungsa karo kewan. Dadi angerana bocah lanang nggawa bocah wadon tanpa izin wali, ada saksi, ada ijab kabul, berarti dua-duanya ke ilmu nomor loro. Ya. Setuju kan? Ya. Pokoknya dielingi sing kabang-kambang bae lah. Nyong ke ibaraté dudu kiai. Nggih, kula pokoknya menghibur jenengan mawon. Wong kula niki termasuk wong sing esi. Dosa kakean bareng-bareng karo sampean besok pan mancing neraka. Loh, kok emo? Kok enggak bisa? Enggak bisa. Tak takon wong semene sing durung tau nglakoni dosa siapa? Ngacung. Doa yang mengatakan wakina adzabannar wa lan ki rinekso adab siksa nar api neraka. Permasalahannya adalah bagaimana kita caranya mentasakan neraka maring swarga melu karo wong sing alim meru poro habaib ngoten. Nanti horor kita tertipu. Katone nyong koyong panjung swarga padahal mblesek ning neraka. Satu, namanya aja manusia. Ma adalah barang nusia sing ketumbuhan salah. Ayo. Makanya setiap orang Islam ketemu dengan orang Islam, Pak pasti absu salam. Assalamualaikum. Mugi-mugi jenengan selamat. Amin. Diwenehi rahmat. Rahmat niku berarti jenengan kalian kula niku dikasih sayangi kali Gusti. Badega kaya ngapa ngerti sayangi karo Gusti Allah, selamat. Pengen disayangi karo Gusti Allah. Ya kudune sedina sawengi liping lima aja kendat nyembah karo Gusti Allah, ngadep setorai. Ya. Nggih. Ya, gampangane. Solo ala Muhammad. Nah. Rahmat lan barokah. Sing namine barokah niku kaitane kali min haitsu la yahtasib. Sing ora disangka-sangka jebulane bisa. Contoh, lanange sampean nyambut gawene napa? Nggo gawe makani anak, saged sekolah SMA dan sebagainya jebulane bisa karena dibiya barokahe kali Gusti. Kula sing ngomong wong siji, jenengan sing mangsuli wong akeh. Berarti kula niki dugi mriki wis didongakna sampean kabeh secara jamak niku. Mulane jawab salam hukume jawab salam hukume ya, tapi ana salam sing ora wajib dijawab. Angger dijawab malah salah. Napa? Yo salami imam dalam salat jamaah ya tolong aja dijawab po. Mengko imame assalamualaikum, waalaikumsalam, malah bubar.
Allahumma sholli ala Muhammad. Sekarang nanti ini habaibnya untuk paling setengah jam tok wis. Tidak bisa. Kayong bayar. Tos, tos, tos. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah illadzi ja'alallahu wa iyyakum fi syumrati salihin. Salimin, salimin, salimin fi barakatin. Wa qalanallahu wa iyyakum fi syumrati salihin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awalin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rasulullah niku dereng sedo lho, masih hidup langgeng sampai tekan hari kiamat, ngawal kita-kita semua bersama dengan para duriat, para habaib dan sebagainya, para habaib camat, habaib dandim, habaib kapolret. Artinya habaib itu adalah orang yang dikasih sayangnya Gusti Allah. Allahumma ya, ngaji tauhid dulu, ngaji tauhid, oke? Ya mangke Isra Mi'raj dan sebagainya, engko senggol sana senggol sini lah. Pokoknya ini kan Habib Lutfi sudah datang, berarti saya tanda untuk mundur. Kalau masih masih kepengen lagi, ya nanti undang sendiri lah ya. Salegune kula niki nopo merasa sangat tersanjung. Panggung niki niki dongene dados panggung wong sing terhormat, wong sing alim. Lah kula niki bleketer. Tapi mending baik anggar sapa wonge sering kumpul karo kiai, sering kumpul karo habaib yang kok kecitratan. Nggih. Sing weruh iki sami kala panjenengan kepengin dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutuk lesan ngucap sholawat. Sing sholawatan sampun cangkeme tok. Sikile melu sholawatan. Derek dumateng akhlake Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man adzoma li maulidil nabil kiram kuntu safian fi yaumal qiyamah. Sak sapa wonge ngenut burine marang tepak tang tume Kanjeng Nabi Agung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam benjang badhe ditulungi teng dina kiamat. Niku sing neraka diciduki kali Kanjeng Nabi nggih. Pantos kula mboten saged 100%, tangeh lamun 10% Pak Antus, ola pitak. 1% Pak Antus niru Nabi mboten saged, sing penting mambu bae. Nggih. Nah, sebab kalau riyin menika wonten sahabat nakekaken, duh Kanjeng Nabi, menawi panjenengan mangke sedo, sing badhe nerusaken jenengan sinten? Kanjeng Nabi paring dawuh, sing arep nerusake aku para sahabat. Lah mangke nek para sahabat niku mangke sedo, sahabate kula niku lir pendah burus, lir pendah lintang-lintang sing wonten langit. Nggih, tapi wong menungsa niku mesti wenang mati. Dan setelah itu Kanjeng Nabi baru paring dawuh, sawise ingsun ya kuwe para ulama. Lah niku asbabul furuse wonten hadis Nabi, al ulama'u warasatul niku sejarahe. Jadi nek sampean belajar agama harus tahu sejarah. Ngaten. Terus terang saja saya sekarang lagi breng-brengan karena Pak Andus itu komandan Banser. Menjaga ahli sunnah wal jamaah, menjaga poro kiai menjadi tentaranya NU. Kemarin Pak Andus di TVRI Yogyakarta. Karena Pak Andus mendengar ada sebuah majelis
yang menghalalkan daging anjing. Jadi pantus matur, angger majelis itu, majelis tersebut menghalalkan daging anjing, sisan baik mengkodang lebaran haji nuntun kirik go hewan korban. Akhirnya mereka tersinggung. Pak Andus diancam mau dimasukkan ke dalam penjara. Pasalnya 310-311. Pencemaran nama baik. Jawabannya Pak Andus, silahkan. Saya amat sangat berani. Tapi rupa-rupanya dua kali mereka datang ke rumah saya. Islah, katanya majelis itu sudah tidak menghalalkan anjing. Dan sudah tidak mengganggu tentang masalah tahlil dan sebagainya. Sekarang saudara-saudara sekalian, adik-adik saya, para rawuh, Nahdlatul Ulama di Indonesia adalah pilar penyangga bahaya kelaparan. Krisis ekonomi yang berkepanjangan puluhan tahun di Indonesia, kalau enggak ada NU isine wong mati ngelien. Sebab di dalam NU ada departemen-departemen yang menunjang supaya orang tidak kelaparan. Contohnya departemen tahlilan, departemen manakib, departemen haul, departemen maulid, departemen rajaban, ya Isra Mi'raj, nikahan selamatan, meteng selamatan, lahiran mecodol selamatan, walimatul aran selamatan, sing ora selamatan kaya pegatan tok ora. Kaya burung tawana. Ora susah takon dasare, takone apa? Ahli sedekah, sama seperti orang ngomong, tahlilan itu bid'ah. Saya ngomong, dasarnya apa kamu mengatakan takbiran itu bid'ah? Orang yang sedang tertinggal suaminya kan masih dalam keadaan sedih. Kenapa kok ngeluarke wedang, ngeluarke jajan, ngeluarke panganan, kok tega-teganya? Saya ngomong dengan bahasa Pak Entus, bahasa kasar. Kon bisa nyocot kayak gue. Sah hukume, tapi raimu kudu gawa sing omah ya, gawa aku wa, gawa beras disumbangen. Cocot tetok sing bosok ora gelem. Macem-macem. Allahumma sholli ala Muhammad. Kurang ajar. Saya mohon santri-santri Islam Pekalongan, Pemalang, kalau dijak demo untuk melawan pemerintahan, jangan mau. Paham? Santri tidak mengenal demo. Santri mengenalnya tabayun. Ora cocok karo Pak Kapolres, parani umay. Parani kantore. Melas, Mas. Saiki wong-wong, ya Allah, wong demo akeh nemen ora terkontrol emosine sing disebut asmane Gusti Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayong boros temen takbir. Sing melasi polisine, tong. Sing melasi polisine, pan ngucap muni Allahu Akbar dikira pendemo. Akhirnya apa? Tak ajari nyong. Begitu pendemone, Allahu Akbar, polisi ini, sami Allahu liman hamidah. Kayak gue. Jangan mau diajak demo ya. Tunggu perintah dari Habib Lutfi. Ini rupanya di bandar ini ada orang yang mau merusak ukhuwah Islamiyah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun, saniki ngeten mawon. Endah sampean bocah cilik-cilik pada ngerti. Kenapa sembahyang itu bersifat wajib? Ayuh, ya orang mau kewajiban, tapi aku tuh ngerti kenapa kok wajib. Sebab-sebabnya primen. Kayak gue, nah saya kenyang tak ngomong. Ya, agar cara baca dari pantus, raimu. Raimu itu kan dari doa sholat. Sampai kalau sembahyang itu sih disembah siapa? Ya bro, kleru mas. Kulo niki udut, akeh wong ngomong meneh udute ji samsu, padahal sing diudut rokok. Ya, sing disembah jare meneh Allah. Allah niku asma. Dan niku sih teng ayat wonten ini wajah
tu wajhiya liladi. Artinya apa? Wajahku saya hadapkan dengan Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Ketika penjaringan mengucap Allahu Akbar, harus tahu seberapa besar gede ini Gusti Allah. Yen boten ngerti, loh Gusti Allah bersifat wujud loh, meskipun wujudnya itu sifatnya nafsiah. Lama juga ilallah, setiap sing mawujud pasti niku melibatkan Gusti. Pun sahabat saya niki sing boten melibatkan Gusti Allah napa? Lampu. Sing menciptakan Thomas Alva Edison niku menungsa napa mboten? Menungsa sing damel sinten? Bapak kali ibu temu lantaran no. Bapaknya sampean waktu kelon karo ibune sampean ngatine mboten gawe kuping mboten. Bisa ngiseng, kok ngerti? Salam ala Muhammad. Nggih niku. Sekarang harus tahu. Soalnya anggere mboten ngerti gedene Gusti Allah. Sekarang gini, sembahyang itu maksimal kalau sekarang itu 10 menit. Dari 24 jam kita ambil per 10 menit kita serius. Orang mikir napa angkate nyong primen, ki engko rezekine nyong primen, ki mengkondong bakale jodone nyong langgeng apa ora wong bojone nyong sudah lu pegat. Ki engko keprimen anake nyong ora bisa sekolah, mengko frustasi. Lengga. Seperempat jam lagi, tenang. Pokoknya Habib Lutfi Rawuh iki kula mandhap ngeten mawon, mboten penak soalnya nggih. Nika kan ndoro raja ingkang munggah teng swarga bi khairi hisab. Ning kula kan ram kranggihan riyin. Tolong. Dan nanti tak omongin, kita masuk surga bareng-bareng ya. Ya harus gitu dong, jangan sendirian. Gini loh, kalau nanti di akhirat ditanya man robuka, diem aja. Sampai tiga kali malaikat mengatakan, siapa yang mau masuk surga, man robuka, sampean kur bareng rombongan yang Habib Lutfi. Ayo rombongan mlebu. Wis nyebut Habib Lutfi wae wis ngono kuwi gampang ngono kuwi. Rombongan Habib Lutfi. Loh, kenal Habib Lutfi dari mana? Oh, pernah pengajian di Jatinegara. Heeh. Itu dalang entus ya? Betul malaikat. Iya. Anu, dalang yang pinter ngaji ya, betul lah. Yang komandan banser kan iya betul pak. Wis dikeki kunci mlebu swarga. Saya masuk surga ning nang emper. Ora apa-apa. Suwe-suwe mesti munggah nggih. Allahumma shallu ala Muhammad. Mari kita buktikan gedene Gusti Allah. Ketika penjaringan ngucap Allahu Akbar, pikirane aduh setoran motor tuh. Allahu Akbar, listrik turun tadi. Allahu Akbar, jatuh tempo bank. Supaya jangan rancu. Adik-adik, catat pelajaran ketiga. Jangan katakan kepada Allah bahwa aku punya masalah. Katakanlah kepada masalah bahwa aku punya Tuhan yang bernama Allah Subhanahu wa taala. Sapa wonge ingkang takwa nurut marang parentahe Gusti Allah bakal dirampungi kabeh segala urusane dan wayar suku min haisu layah kasib bakal dikei rezeki sing ora disangka-sangka tekane. Rezeki niku mboten namung duit lho Mas.
pantus saged kepanggi tiang-tiang alim kados ngaten, tiang-tiang alim kados ngaten sedanten. Pak Dandim, Pak Kapolres dan semua kalian adalah akan menjadi camat. Teron mati. Nggih. Pak Camat, wau semen pinten sak, Pak? 10 sak. Nggih, pun sing penting ikhlas. Nggih, pun. Sing arane wong ikhlas niku wernane telu. Ora terpaksa, ora maksa, ora merasa dipaksa. Wong ikhlas niku gambarane kados tiang ngising. Gampang. Wong ngising sampean dahar, wetenge merasa mules, pergi ke WC ada yang perintah ndak? Ada atas kehendak sendiri. Sawise taine metu, taine deling-eling mboten taiku pirang on ya. Mboten ta? Gambarane niku, mboten mawon. Dadi wong ikhlas niku kaya wong ngising. Niki pelajaran keempat. Ini ditulis nggih. Ngising. Loh. Kenapa kemudian Patus mengatakan manusia itu jangan sombong? Tai kali uyun niku najis napa? Najis napa melune? Najis muhalado nggih. Najis gedhe nggih. Lah saniki tai kali uyun niku asale sing sinten? Sing wetenge sinten? Ngapunten soalnya nek metu saka silite pitik jenenge telek. Nek metu saka silite kebuarane telepong. Kandungan tai dan uyuh ada pada waduk. Bahasa Arab niku al-wadukun wonten niku. Kali cangkem niku bahasa Arabe wonten al-cocotun wonten niku. Kalau rumus kimianya mulut ada, kalau rumus kimianya garam dapur kan NaCl, natrium klorida. Terus asam sulfat H2SO4, O2 itu berarti oksigen udara. Angger rumus kimianya cangkem CO2T. Wes, kalau Pak Antus itu ngaji panjang senengnya kasar. Blak-blak blokosuto. Kula mboten seneng alus-alusan. Nggih. Lah wong sing kumpul ngaji nang kene ning sampean dereng terkenal niku sing nom sing tuwa-tuwa niku bekas wong mendem ya katon kok. Bekas wong main yo akeh. Tetapi Quran mengatakan ut'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ut'u itu fi'il amar, keras perintah. Rungokke. Ejaken uwong-uwong supaya tumuju dalan sing menuju marang Rabbika pangeranmu. Ejaken supaya nang dalan. Berarti sing dijakan sing durung dalan. Leres mboten iki? Ejaken ben mlebu masjid, berarti sing dijak wong sing durung mlebu masjid. Pertanyaane Pak Entus, kenapa banyak kiai yang tidak berani mendekati wong-wong mendem, wong-wong main, wong-wong sing durung gelem sembahyang? Itulah dakwah yang asli berdasarkan ayat ini. Kalau orang yang sudah di jalan, wis wong sing wis sembahyang mungkari jaga. Kersane mboten sombong, kersane mboten khurur, mboten tertipu, jaga supaya inna sholata tanha anil fasa'i wal niku sing wis salat, lha sing durung salat kudune dijak. Kula yakin para rawuh ingkang hadir wonten mriki sudah semua menjadi ahli sujud. Tetapi tidak untuk sendiri, kita harus mengajar. Dijak, carane sing apik. Alah wong sing jenenge wong mendem, Dik. Diparani jenengan mawon, jenengan ora susah omong-omong mawon wis isin dhewe. Bunisin dia mbak, jun delik yo, ono pak kiai, jun saya pak kiai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pak kiai. Makanya saya ngomong, orang yang suka main remi, berbondong-bondonglah masuk ke agama Islam. Yang paling pas untuk tukang main remi agama adalah agama Islam. Kenapa? Di dalam agama Islam syahadatnya masih mengandung as. Masih mengandung? Panitia, wedang kunti, panitia. Sangkep banget tenanan ya.
banyu ora dikei jan wah. Iki mbodeh apa padang pasir. Beb sisane jenengan beb rene iki beb. Iki mriki utawa mriki. Bismillahirrahmanirrahim. Iki dudu slang. Alhamdulillah. Wong bodeh wis kaya wong Arab. Wong Arab kan nek nawani wedang kan, "Syekh." "Naam." "Ki ana aina?" "Ki tafadhol, Syekh." "Asrub, asrub, asrub." Jare wong Arab asrub, jare wong bodeh asrub. Mugi-mugi weteng kula ngados radiator. Niki guyon-guyon riyen pakai sing serius habib dulu. Terus kula niki mangke wangsul, mereka ini saya siapkan untuk apel banser nasional sekitar 60 ribu banser di Solo tanggal 16. Siap untuk menjadi benteng Nahdlatul Ulama, siap untuk meneruskan Ahli Sunnah wal Jamaah. Kalau yang mau macam-macam dengan NU, mau macam-macam dengan Ahli Sunnah wal Jamaah, banser depan-depan ini. Di dalam hati wonten lho. Yen diomongi nganggo carane wong ora iso, iki kudu nganggo carane jawat. Jawat niku kuda liar. Sing jenenge jaran iki kudu sepak-sepakan. Wis golek sing tipiring lah, berarti perkelahian lah, jangan sampai terjebak penganiayaan pasal 351. Apal Pak Polisi, tau mlebu mbuhi aku soalnya. Jadi sekarang jadi jurkam sadar hukum gratis tanpa dibayar oleh siapapun. Sing bayar Gusti Allah dan seumur hidup. Nggih. Wis pokoke ngono wae sampean nek ditantang wong ora usah diurusi. Tenggolo wonten. Wong kadang kala pikirane sing iki akibate wong mendem niku kaya ngoten niku. Kadang kala wong mendem niku wonten manfaate ning akeh bahayane timbang manfaate. Lah lagi lungguh numpak motor. Ngeng. Kan kaget. Matane nang endi kene? Balik maning. Apa kon? Gludeng. Padahal kan takon, matane nang endi? Angger nyosi nembang motor lagi mata iye, mata iye. Wong takon dadine gelut. Kembali ke Allahu Akbar. Shalu ala Muhammad. Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, niki umate Kanjeng Nabi nggih. Njenjang kula nyuwun tulung kali njenengan mugi-mugi kula termasuk tiang ingkang saged selawata. Wong kodho PKB, berarti kan partene PKB, kaose PKB. Tapi noblose ya kudu PKB, kaose PKB, wonge menike PKB, noblose PDI, berarti kan asu tenane wong kaya ngene iki, Deng. Tangkeme ngucap sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sikile melu dajal. Dadi besok sineng cangkem sineng swarga cangkeme sikile ning neraka ditepeneng. Kudu menunggal, namanya pun manusia nggih, manunggale ngrasa ngaten niku. Sholo ala Muhammad. Alhamdulillah. Habib, mriko Habib bagian. Nggih. Allahu Akbar nggih. Berarti Gusti Allah Maha Gede. Terlat Mas. Lewat ngajeng mawon mriki mboten apa lungulungan. Udah dulu. Enggak enak ah. Nanti kalau pengajian umum saja. Mbon ora susah dikono, susah wis. Gua ben dikira kenal. Kula ngarep urus suguhan minum kaya iki akeh kelingan ning pesawat. Pesawat terbang. Pramugari ini kan enggak apa. Pak, mau minum apa? Air putih, teh, kopi, atau susu, atau yang terakhir apa jus?
Di wong sak kapal terbang milih jus pak, jus mbak, jus mbak, jus mbak. Ya lu jus kabeh. Kalau ini softo guyon, nggih. Wong ngaji niku anger bareng kali guyon niku senajan wonten hadis sing melarang yen ngomong sing penting aja disamburi guyon. Tapi guyon niku kan penting nggih. Temenan bapak polisi jenengan tak takeni sedina sewengi sampean guyune karo karo meteng-tenge akeh pundi? Mesti akeh meteng-tenge apa maning camat. Camat anger Pak Bupati Ismail meteng, aduh ya Allah, Gusti Allah wis ilang. Gusti Allah pindah karo bupati sih ya. Weh, kuwi wong loro ki sale gune asline. Hatinya itu sebetulnya menderita. Makanya ketika berkunjung di dalam pengajian ketemu kayak gitu di Solawati, mugi-mugi pejabat-pejabat kita menjadi pejabat yang arif dan bijaksana. Kan kayak gitu. Sering ngunjungi pengajian, Pak. Wis. Semen 10 sak. 10 sak kan secuwil, sake sampean sepira sih kowe? Sak kelambi sebulan. Wis. Kalau kepengen tahu besarnya Allah, niki dusun apa? Jatingarang nggih. Kecamatanipun? Kabupatenipun? Kabupaten Pemalang niku provinsine pulone Jawa. Pulau Jawa niku termasuk negara Republik Negara Indonesia tumumpang nang benua. Bumi sing sampean lenggahi niki terdiri 5 daratan yang dinamakan benua. Asia, Afrika, Amerika, Eropa dan Australia. Sampean ngungak mendhuwur. Mau kathah lintang-lintang sing menurut sampean lintang nggih niku makhluk. Niku jumlahe miliaran. Gedene wonten ingkang 6 kali bumi, 10 kali bumi, 1000 kali bumi, 6000 kali bumi. Berdasarkan ilmu komparatif perbandingan menurut Albert Einstein. Wah. Nah, sing mangane bodin ora ngerti lah. Einstein siapa? Teng Qur'ane wonten iki. Ini surat Al-Buruj ini mboten kelantu, mangke kula buka ya malih. Perbandingan Allah dengan bumi. Bumi itu hanya sebutir debu. Sampe mang demok. Nek demok ngono kuwi pirang-pirang butir. Siji niku kan angel nggih, contoh angel nggih. Mun pantus gedhe keriyen sak kacang ijo. Gedene bumi sak kacang ijo. Dadi kaya lintang kae ana sing sak klopo, ana sing sak bluluk, ana sing mestakane masjid, ana sing gedhe banget. Jadi bumi sak kacang ijo. Pertanyaannya Pak Endus, di manakah Kabupaten Pemalang di dalam kacang ijo? Dikecilkan lagi, di manakah Jatingarang di dalam kacang ijo? Dikecil ke mali sampean temriki kabeh niku kinten-kinten di manakah di dalam kacang ijo. Oh ning jerone kacang ijo ke sombong kegeden ndas bangsat. Kok nyembah karo sing gawe jagat mboten purun. Eh Mas, sampean dikei piranti mripat. Sampean kepengin mangke wangsul mripat sampean coblong siji. Selamat kan pengen? Pengen kan? Udara yang kita hisap setiap hari, pernahkah Anda bayar? Tidak bisa. Dan tidak bayar. Padahal kalau kita sesak napas masuk ke rumah sakit, ditabung oksigen 10 hari 5 juta. Kuwi udarane sapa? Ini kupingnya sapa Mas? Mbak, Bu, niku kupinge sinten, Bu? Oh, gayane sok semantri-santri, kupinge Gusti Allah. Dadi nek mlebu nang toko emas ya ngomongi, aku arep tuku anting-anting nggo kupinge Gusti Allah.
Makanya yang paling tepat adalah bahasa Tegal. Bahasa Sanskerta Tegal, aku adalah ing-ong. Ing-ong dadine inyong. Ing niku tumuju marang, ong adalah kosong. Kita bukan apa-apa. Ada yang di diri kita itu adalah Tuhan. Gusti Allah. Dari lewanten man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Ini kira di ngaji thariqah sekedhik. Man arafa rabbahu faqad arafa nafsahu. Yen sampean kepengin weruh Gusti Allah, weruh awake dhewe dhisik. Yen wis weruh awake dhewe mesti weruh Gusti Allah. Tak contohke, Mas. Sampean Mas, iki ngadeg. Aja dolanan HP wae. Nah. Coba ya. Nek kepengin weruh Gusti Allah ya. Sampai nama ini sendiri, Gugus. Gugus, di ijazah juga namanya Gugus, KTP Gugus, kartu-kartu yang lain namanya Gugus. Kalau sampean menghadap ke sana ada orang yang mengambil memanggil Gus, mesti ngelirik ya. Namanya Gugus. Gugus, sekarang coba Pak Entus bertanya, HP-nya dipegang tangan kiri dulu. Coba tunjukkan sing jenenge Gugus kuindi. Ayo ditemok, ditemok secara acak, ditemok, ditemok. Gue contoh. Iki rai Mas. Lah, nggak bisa gimana? Kok sampean mengatakan ini? Sanes, kopok kan sing kental kata sumbel loh. Cukil watu. Kalau kuping itu tidak ada cukil watu, sampean tilem mesti semut munggah dengan santainya. Sing ngekei cukil watu ki sapa? Lenggah, sampun. Gugus, mana yang namanya Gugus? Yeah. Cangkem. Sampean makmen ae kaya ngono, ilat niku lho. Iso nggo bedakno asin ya enek panggonane. Pahit yen ana panggonane. As apa linu ya ana panggonane. Kuwi dong sing misah-misahne sapa? Tau mbayar sewa cangkem beli kon. Sing wis bojo siapa? Sing wis bojo, Bu. Sampean kumpul karo lanang sampean nikmatnya kayak gitu, pernah membayar sewa onderdil. Dikongkon sujud iku ora gelem yo pripo. Laris. Sujud. Nah. Saniki sujud. Pau gedene Gusti Allah sampun sakit nggih. Berarti bukan kita yang pengin tahu seberapa besarnya Allah, tetapi kita sendiri ada di dalam kacang ijo. Ora pantes orang duweni hak dan orang duweni apa-apa. Nah, syarat nggo gawe mlebu nang swarga niku mangke perkawis Islam Mikrot mai kersane Habib Lutfi. Ingkang nerangaken kula niki perkara tauhid riyen mawon nggih. Sebab dasar semua dari pengamalan itu adalah tauhid. Keesaan Allah, Tuhan itu satu. Tuhan itu satu. Ada orang yang ngomong gandeng kita itu orang 100 berarti Tuhannya 100. Aku ya ngomong, "Oh, ndak semua aku ya." Ora yang jero ne kacang ijo kok. Nggih. Lek kacang ijo kuwi nek umpamane ketamplek karo suwiwine malaikat bodeh kiamat. Ngeten. Selo ala Muhammad. Kudu dulu. Nembang kudu dulu. Apal mboten sih? Apal. Kudu dulu, kudu dulu. Kudu dulu, kudu dulu. Kudu dulu, kudu dulu. Kudu dulu, kudu dulu. Bubar mangan paling penak. Atis-atis paling penak. Ketemu konco paling penak. Oca cilik-cilik ora kena. Udu dulu. Goreng tempe bisane mateng. Meme kasur bisane garing. Apalakan Quran enda cepet. Bapak muka-muka rombokmu mengko bengi.
Saiki diwolak-walike diganti melu nabi. Sing dimaksud adalah Nabi Agung Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngeten, pengin slamet ayo padha melu nabi. Ngeten nggih. Sing seru, sing ora ngomong berarti ora melu nabi. Berarti nabi ini arane Sukino. Oh, ayo. Pengin slamet ayo padha slamet dunya ayo padha slamet akhirat ayo padha slamet dunya akhirat ayo padha salatullah salamullah. Tawasal nabi bismillah. Ilahi salimil ummah. Ngaji karo ndalang iki kesel ngajine, Mas. Ora gawa gamelan, gamelane ngene gamelan cangkeman. Wis kaya iki mbuh honore urung. Tidak masalah, yang penting sampean saya bisa ketemu. Syarat kangge medal saking neraka. Setunggal istiqomah. Istiqomah artinya apa, Gus? Ajeg, anteng. Warsini karo Jaitun dodolan nang pasar. Warsini laris banget, Jaitun ora laris. Jaitun ngomong, kae Warsini dukune sapa? Ketika Jaitun mengatakan Warsini dukune sapa, berarti wis mlengos saka tauhid. Mboten percaya nek rezekine Warsini niku saking Gusti. Kudune Jaitun belajar kena apa Warsini niku laris. Bosa ditiliki ning omahe, Masya Allah Warsini niku sing melu mangan dunyane kathah. Ponakan-ponakane bocah-bocah yatim, bocah piatu diopeni. Oh ya bener dagangane laris. Lah aku Jaitun paling-paling wong cangkem loro. Aku karo bojoku, bojoku pegawai negeri, dadi aku dagang ora patek laris, ora apa-apa. Subhanallah, alhamdulillah. Gimana mboten? Gitu. Istiqomah niku ajek, nek sing mboten ajek niku kaya rambut nasibe. Wujude padha, enggone ngalih-alih jenenge beda-beda. Dhuwur sira arane rambut, dhuwur mripat arane ngingesor mripat arane idep nang pilingan arane sing nang dhuwur lambe arane sing nang janggu jenenge sing nang kelek jenenge. Sing nang kelek jenenge kampret. Sing nang belakangan jenenge. Ojo, iki pengajian, nggih. Pantus mboten wani ngomong saru. Nggih, mboten kenging. Sebab niki pengajian para habaib sami rawuh, tiang-tiang alim sami rawuh, pantus mboten wani ngomong saru. Lah kejawi menawi pantus ndalang. Nyekel wayang niku ngomong jembut mboten napa-napa. Tapi teng mriki aja wani-wani. Kula mboten wani-wani teng mriki saestu mboten wani-wani. Mboten wani-wani niki mboten wani. Mboten wani. Ampun. Yun pangapunten ya, Kang. Shalawat ala Muhammad. Umat Kanjeng Nabi sing marake dunya dadi rame iki kaya ngoten iki. Nggih, istiqomah, nggih.
Eling-eling sedulur Islam kabeh bae. Susah seneng aja tinggal ibadah. Krono sira iku dadi kawulane. Terbangi siap, Mas? Terbangi siap? Nggih. Yeah. Ya. Gusti Allah ingkang paring saben dinane selawatan. Allahumma sholli wa sallim ala saking neraka insyaallah mlebu swarga. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada Husnul Khotimah. Mbak Yeni lo SMS terus. Jaga kesehatan saya. Maksudnya syaitan. Urip sing istiqomah niki tetep diganggu kali setan. Dalil Qur'ane wonten. Ya ayyuhalladzina amanu khulu fisilmi kafa wala tattabi'u khutuwati syaiton innahu lakum. He wong-wong sing percaya mlebu maring sandangan Islam sing sak wutuwe. Sing Islam aja mung KTP. Wong KTP nang mlebu swarga, wong mlebu neraka. Walat wala aja pisan-pisan sariramu nuruti ajakane setan, sebab setan niku mungsuh sing paling nyata. Kapan-kapan kula terangaken masalah asasil asal-usul setan nggih. Tapi sing jelas setan niku sekali lahir 1000 ora mati. Lah nek menungso lahiran kembar loro jahitane 16. 1000 berkali-kali lahir 1000, 1000 berkembang menjadi 1000 per 1000, 1000 1000. Sulit manusia akan bisa mengalahkan setan kecuali rojak pasrah kalian Gusti sing ikhlas. Setan ora wani karo wong ikhlas. Setan menggoda kita dari depan, dari belakang, dari kiri, dari kanan. Tapi setan tidak bisa menggoda dari atas dan dari bawah. Dari atas kita adalah berdoa, dari bawah adalah kita sujud ngarso dalam Allah Subhanahu wa taala. Salah satu contoh setan, setan Zalambur yang ada di pasar. Mengibarkan bendera untuk pedagang supaya goroh, pedagang mengunggulkan barangnya dewek. Ya ngger pedagang ora goroh kaya ora penak apa bimen sih ya. Kena kulakane 50 dianyang sewidak, kulakane be ora oli. Kewingi jaitun be wis nganyang sewidak 5. Kenal karo jaitun be ora. Oke.
Di dalam kitab pangruatan Jawa itu ada setan muridé Bathara Kala jenenge Kala Blubuk. Setane sekilan panggonane neng kasur, tugase menggagalkan umat Islam nglakoni sembahyang subuh. Menggagalkan sholat subuh. Gamane mung rong kecap, Mas. Enggak banyak bicara kayak politisi-politisi sekarang. Pokoke cocot. Gamane setan Kala Blubuk niku hanya dua kata. Apa? Mengko. Mengko. Begitu terdengar adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jenggelek tangi to. Wah, arep kramas babe mengi bar dinggo, mamane. Wis kramas, wis nganggo mukena, wis banyu wudu. Ditingkringi meneh karo setan Kala Blubuk nang pundak sisi kiwa, mbisiki kuping sisi kiwa, mengko. Begitu kita setuju dengan ajakan Kala Blubuk, mengko, ah oh iya wong nembe jam 4 ruwih 20, wong setengah 6 wecik subuh. Tak glelengan dingin leyeh-leyeh karo nyetel TV. Kek turu tangine lubar duhur. Gagal nggih. Nah, dan lain sebagainya. Aja tatokna saiki kabeh engko nyong ilmune enteng ora dundang maning. Nggih. Kembali ke masalah husnul khotimah. Husnul khotimah niku maksude jenengan niku benjang dipunpundhut nyawane kali Gusti Allah. Karena menungsa niku menurut kodo niku kan syahadat ping 3. Syahadat sing sepisan nalikane menungsa niku teng kandungane ibu umur 4 sasi niku syahadate jenenge syahadat mutaawilah. Syahadat kawitan. Ayat Qur'ane alastu birabbikum qalu bala sahidna. Pangeran janji apa kowe he janin sing 4 sasi ngakoni sapa pangeranmu. Janin ingkang sekawan sasi mangsuli inggih kula nyakseni sampeyan iku pangeran kula. Allah menghembuskan roh terhadap janin yang umurnya 4 bulan lumantar malaikat Jibril. Mulane bayi teng kandungan ibu nggih angger mung 4 sasi mulai krasa grundet-grundet obang ibu nggih. Mergane roh pertama kali disebulkan niku. Tapi kenapa puputane biasane 7 sasi disebut mitoni? Sebab bayi yang berumur 7 bulan itu sudah lengkap. Hidung kelihatan hidungnya, telinga kelihatan telingane, kabel seketok kabel ngruwel ngono kuwi. Padahal ketika hadis itu turun, durung ono alat sing jenenge USG belum ada. Berarti Quran itu lebih canggih daripada ilmu kedokteran. Wong kalau menurut saya profesi yang paling bodoh di dunia ini dokter. Ngene meriksa pasien malah sing takon dokter penyakitnya napa, Bu? Goblok. Sallallahu Muhammad. Gusti Kanjeng Nabi niki kula nderek para habaib kula mengga dijak nggih. Ora dijak tek totok sampean nemen. Syahadat ingkang kaping kali sinebat syahadat mutahayyaroh. Gus mutahayyaroh niku artine robah-robah. Fluktuasi iman kita itu robah-robah. Angerpan munggah pangkat, sembayange, sembayang subuh pe 7 rakaat to. Gue anggar pangkatnya wis kecekel ya lalen mutahoyaro robah-robah sebabnya setan niku wow hidup setan mboten wani sampean lawan setan pasrah mawon kali Gusti ngabekti mawon kali sing gawe urip kali sing gawe setan nggih pun mboten mawon tak awut terus Gusti Allah ta wong kolongane Pak Entus ta wong ora sah dijak setan pe wis melu dewek wis kolongane bleketer lah. Nggih, sing terakhir adalah syahadat gaib. Syahadat gaib niku syahadat nalikane jenengan mati husnul khotimah. Nggih. Oke, 5 menit malih. Mas Yusuf sudah sudah ada tanda supaya berhenti apa belum?
Belum. Nganti jam pira? Nenek urunan, boleh urunan. Guyon-guyon nggih. Kula mboten penak soalnya sampun wonten Syekh Maulana. Terus wonten anu ulama saking Syiriah ada dua. Bentuknya beda karo wonten. Nyong mikin delek ya Allah, ayo ngapik nemen wujudnya ya. Nyong delek nawake dhewek karo ngacape pan mlayu wedi. Wujudnya apik-apik nemen menansung. Ngo foto ya kena. Sing Syria, mung ora bisa bahasa kene kok pinter jemae. Nyong ya kena surat pam. Kula niki wujude kan mirip Arab nggih. Arab pating genah maksud. Arab pating genah. Para rawuh, gampangane wong sing mati dalam mengucapkan la ilaha illallah atau hu Allah atau Allah oli tiket Husnul Timah nggih ngijoli tiket sing maring swarga mling jinis swarga. Gampangane kados ngaten mawon nggih. Ngaji awam lah. Lah saniki ngeten para rawuh. Saking apik-apike wong Islam niku kadang-kadang tiang badhe sedo. Niku talkin hu Allah hu Allah. Hu Allah iki kupinge nggih. Niki mulane ibu-ibu, bapak-bapak ingkang gadah anak ingkang soleh bisa ngaji. Niku untung. Tatkalane malaikat Israel badhe mbrodot nyawane jenengan mergane anake sampean ngaji Yasin dadi alon-alon. Tenggen kula wonten, Pak. Duwe anak ora diajari agama. Bapane repan mati malah dijak kenalan. Pak, coba dicit, Pak. Pak, coba dicit, Pak. Gitarto, Pak. Gitarto, Pak. Gitarto, Pak. Kita mbu tarto mbu war, mana bapak depan modar kok. Ma, cuman di dikit ma, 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 kisah apa ma, kisah apa ma, ma, kisah apa ma. Mereka tidak diajari bahwa ketika kita sakaratul maut, separoh dari ingatan kita sudah hilang. Khatam, mati, niku mulai meripat teruk dadi remeng-remeng sek krungu dadi remeng-remeng bengung sek ora weruh ambekan nggih ngoten simonen lancar dadi tersengal-sengal terakhir dadi separo ingatan kita dan separo panca indera kita sudah masuk ke dalam alam malakut sebabnya arep jemput malaikat Israel. Nah, ano paham betul, singgulo golo mengakan paham betul, gih. Jadi yang bapaknya sampai najeng mati ni, gua jadi cak badekan gih. Dan jangan sampai dong, ini ada setan namanya setan walhin itu. Si menggoda wong yang bapaknya arep mati, pak, ya gue mati gua aku melu sopo pak. Sehingga berlebihan menangis, lali karo singgaweja. Anane pangeran jukuk bapake mergane arep mendewasakan anaknya. Kan kayak gitu. Kula niki mboten ngertos. Bapak saya meninggal Pak Endus dalam usia kelas 2 SMA. Luru pangan dewek, luru apa-apa dewek. Jebulane barang saiki. Oh iya, ana hikmahe nggih. Ngaten. Wis, sing terakhir niki. Sinten? Dereng biasanya ada sempritan prit ngono mesti berarti ngarane sempritan han nah kayak berarti nyoman mandek kon mandek wis kayak kepe wis kowe sing dicongcong anggo hu Allahu Allah darani calon mayite ndeleng calon mayite kalau calon mayite itu sering mengucap hu Allah atau sering salat maka akan menirukan tapi angger ora tahu sembahyang blas asing HP-nya SL ngisine pulsane mentari ora bakal mlebu ngeten nggih cekap semanten atur kula billahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Selawatan rebanannya Mas. Dhuhrul dinul muayyad.